Nah, anak kambing sayang. Anak kambing sayang, anak ibu kudu. Rasa di mana, anak kambing sayang. Anak kambing sayang, anak ibu kudu. Oh, Rasa Marisa, hey hey. Rasa Marisa, hey hey. Rasa Marisa, anak ibu kudu. Rasa Marisa, hey hey. Rasa Marisa, hey hey. Rasa Marisa, anak ibu kudu. luar biasa, Mbak. Waduh. Pemirsa penonton, bengi niki sing diarep-arep sampeyan, Kak. Alhamdulillah. Jenengan mboten saged mirsani sing mriko. Mboten saged kula. Lah nggih jenengan kan ketutupan son. Lah sing mriko niku suwai. Niki lho, saestu kuwatah sangat lho, Pak. Nggih, nuwun saestu dalu Selamat menika. malam. Gitu, Pak. Jenengan krungu, Pak? Pripun? Krungu. Krungu no. Sing mriko, selamat malam. Duh. Mriko, Pak, mriko, Pak. Selamat Nggih. malam. Pak Sarik kurang dhuwur tangane no. Dhuwur. Wes. Iya. Nggih. Wau sing nyambut kula wau mriki niku Pak Cari. Pak Sarik, nggih. Nggih, wau kula langsung dibeto mriko. Nggih. Dibeto teng Langsung. pundi? Teng mriki lho, Pak. Oh, dahar yen teng pendopo niki. Teng pendopo. Niki kantor desa, Mbak. Oh, nggih, Kantor kantor kelurahan, desa. kantor kelurahan. Nggih. Nggih. Mboten lho, mboten disugidar lho kula. Jenengan? Mboten lho, mboten Bangetan. disuguhi apa-apa lho. Oh, Teka-teka jak foto, Pak. Lah nggih. Ya, gak Lah apa-apa. penting fotone daripada suguhane Kak ya. Nggih. Kula tenan Mbak Niken, selamat malam dan sampai berjumpa kembali dengan Tantut dan warga Agung wonten ing Pandan Landung. Nggih, sugeng dalu Pak Tantut. Nggih, nembe kala wingi dereng dangu menika panjenengan derek Mas Bayu wonten mriku, wonten daerah mriki nggih. Oh, nggih. Pas kula nusul nika. Lek gembas. Tertib apa ora kowe? Mak. Kowe mesti anu kowe, mesti arep mateni aku kowe mesti. Oh iya. Mangga, Mbak Ya. Niken, Nggih. ternyata nuwun sewu nek yai mriki jarang sing ngertos. Ngertos Nek napa? kula kali jenengan itu adalah satu buyut. Oh, nggih. Mbahnya itu sama. Nggih. Panjenengan buyut itu nggih saking Ngawangga Klaten, kula nggih Ngawangga Klaten sami. Nggih, Jane nek sami. nyebute ngeten kula kali jenengan niku Mbak Yu. Nggih. Nah, Kula nggih. nyebut jenengan niku Dik. Dik. Nggih. Nggih. Tapi kan nggih kan mboten sekeca to, lek kula nyebut jenengan Dik Tantut ngoten to. Mboten ampun Dik Tole. Ngeten. Oh, nggih to. Sisanen, Nggih le, nggih le. Iya le, mboten Lah, apa-apa. nggih mboten tole to. Lah apa? Nggih Tut. Ya ora apa-apa lho wong ya sedulur kok. Sak tenane niku nggih ngeten niku kok. Monggo aja anu nuwun sewu aja duwe rasa piye-piye nek aku nyebut beliau nyaki Mbak dan beliau nyebut aku Tole iki wis barang sing lumrah. Mergo awune tuwa kono, tapi satu darah dari yang buyut daya dan Ngawangga Klaten. Lah nggih, kula ampun diceluk budhe kok. Kali beda. Nggih. Nggih. Niku budhe nggih. Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Nadyan jenengan niku padet napa niku acarane mongko bengi niki mung sewengi tok ki leren delalah kok di suwuni tulung kalih warga Pandan Landung jenengan sagah budal. Nggih, pokoke kula libur ngoten gas kula. Oh iya. Nggih, tenan. Nggih, syukur nggih. Lah niki wonten panyuwun ngaturaken lagon. Ya, ngaturaken lagon nggih menika satu adalah Kusuma Wijaya, dua tembang kangen. Nggih. Sing penak sik ya Mbak, sing utawa sing langgam sik sing tembang kangen ya Mbak ya. Nggih. Cek, cek, cek. Cek, cek. Halo. Ya. Ngeten mawon nggih, Pak. Oh, mboten apa-apa. Bar niku dibanting mah mboten apa-apa. Lah nggih, luar biasa. Jenengan ngucapke Mbak, selamat kagem marga Agung Pandan Landung ngenipun ngawontenaken bersih desa. Nggih, ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya pamirsa sedaya ingkang sami lenggah teng mriki khususipun kagem Bapak Bapak sinten?
menika panjenenganipun warga agung khususon buat beliaunya Bapak Hari, Bapak PJ Kepala Desa. Nggih, Bapak Hari, Bapak PJ Kepala Desa. Teng pundi Pak Kepala Desa? Ngoten menika wau, lha niku putrane sing sonten kala wau sing kepareng ngasta dados dalang. Oh, Ngucuki. ngoten. Oh, nggih. Matur nuwun kali Pak Ketua Panitia Pak Suprayitno. Nggih, Pak Suprayitno. Pak Cari. Matur nuwun Pak Cari. Lah nggih, Pak Carik niku pokoke isih nem bagus ning Pak sayange ra ndek brengos. Niku Pak. Nggih, malah saya to Pak baby face. Nggih. Terus sing Nggih. Pak Prayitno. Pak Prayitno. Nggih, Pak Prayitno lan ugi warga Pandan Landung. Pandanandun. Landung. Kenapa? Pandan Landung. Pandan Landung. Nggih, pun pokoke. Pandan. Ora apa-apa. Pandan Landung. Nah, Nggih. Pandan Landung Malang. Wagir Malang. Wakil Malang nggih. Nggih. Wagir. Wakir nggih. Nggih. Jane ya sampeyan nganu lho gelek lho banyak neng kene iki neng Gondowangi wis tau nderek Mas Bayu ning kono ku ya wis tau. Lah kan tem mriko Pak, mboten tem mriki. Lah nek nang mriki nembe pisan iki ta. Nggih ketingale. Mula diajab sok benek bersih desa nimbali sampean meneh. Nggih kersane kula apal. Oh nggih. Betul, nggih. Mugi-mugi sedayanipun tansah pinarengan sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Lan ugi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap niken salindri piyambak-piyambak. Amin. Aku ora mbok promosekke. Kalih Pak, kalih Dik Tantut. Tole. Nggih, Le. Lah iya. Nggih, Tembang kangen rumiyin. tembang kangen. Nggih, dipun bawani Mbak, monggo bawane terserah panjenengan. Ngampil melatih nuncing nggih monggo, Asmarandana nggih monggo, Dandang Gulung nggih monggo. Asmarandana mawon. Asmarandana mawon nggih. Ya, iki ya disiarke YouTube streaming bengi niki langsung. Oh iya, live TikTok juga dari Penyok Official. Ya. Pedot-pedot kali. Niki live streamingnya kathah lho. Kata sangat. Nggih, kathah. Oleh TikTokipun nggih kata sangat. Nggih, alhamdulillah. Mau sing mirsani teng YouTube enten 1000. Nggih. Terus ada lagi channel satunya 2000. Nggih. Nggih. Anu nek non sewu jenengan mirsani live TikTok mboten, live TikTokipun Panjak Demung Cak Jan. Oh, niku penontonnya 7.000. Oh. Iblis kabeh. Yo. Iya ndak? Ya. Iya, suarane ngantek kaya tenang kok. Sing manteng acara menika wonten dalem kangge napa menika ngagem streaming panjenenganipun Mas Wawan Magetan. Nggih. Pak Kalih saking Mundu, Tulung Klaten. Nggih. Mas Samit saking Malang. Nggih. Jenenganipun Mas Joko saking Klaten, terus Mas Joko Pengalasan saking Salatiga. Pak Gofar saking Mojokerto dan Semarang utawi Bujo Semarang. Wah menika nggih kepareng mirsani. Nggih, alhamdulillah. Lah nggih. Mugi sehat selalu. Nggih. Nenone Nyangking pokor kanca nane menika Mas Nanang Pandanandung nggih. BA kula Mas Pripun? Tantut kula mengke badhe duet kali Mbak Niken Salindri. Nggih.
lagune Mendung Wedokan. Nggih monggo. Ya. Masya Allah. Ya diaturke Mas Nanang. Ya panitiane. Isi netu ngatatu Menika minta lagunipun Podang Kuning dari panitia penyelenggara wayang kulit, nama Mailani Salon, alamat Pandan Landung. Nggih, mengki kula taoske. Ya. Sandang kelaman pangan Alhamdulillah Mbak, pokoke penjongkone warga Pandan Landung wis kelakon siji wayangan aku bintang tamune Mbak Niken Salindri. Alhamdulillah. Iki jarang ngene duwe cita-cita kaya mengene hebat iki wis jarang banget. Lah iya nenung Ya iku bagian nipun wong melek sabarana rima matur sembah nuwun sanget. Dipun aturaken tembang kangen karya panjenenganipun Bapak Daryanto ingkang seniman saking Blitar. Oh iya. Monggo dipun aturaken kawiwitan saking Orjen langkung rumiyin. Ya monggo dados ya. Lagu tembang kangen panyuwun saking bapak-bapak Linmas. Nggih. Lan ora lali kepedulian bengi iki disponsori dening Kadang Kinasih Roko Mas Bagus Adiwa. Mas Jarik, monggo pinarak mriki Mas. Monggo Mas Jarik.
bagus sih nom dadi carik. Aduh, kenen enggak. Lah iya. Sugeng dalu Pak Carik. Sugeng dalu Kitantut. Matur nuwun nggih panjenengan kalian Pak Yanto Mas Nanang sampun pareng rawuh wonten gubuk kula. Semantun ugi. Nadyanto payangane malam Senin sing rawuh lagi malam Setu ora masalah. Sing penting kedadian tetep wayangan kula bintang tamune Mbak Niken Salindri. Inggih, betul. Jenengan putrane pinten sampunan? Setunggal. Tunggal. Nggih. Ibuke Bu Carik nggih wonten niki. Wonten ten seberang kidul. Seberang kidul. Wah. Oh, mriko. Wonten ten berang kidul ki dalang. Berang kidul pundi? Ten mriko ten Dampit. Oh, nggih. Nggih. Wah, dan alhamdulillah. Jenengan badhe duet kalian Mbak Niken nggih. Nggih, niki wau dikengken kali derek-derek niki. Wah. Kula diprank niki ki dalang. Diprank pripun Nggih. nyatane Mbak Niken mancraki Mbak Niken. Oh, rasa anu wong Maksudnya Anu. pripun niku? bojone lunga ning Dampite kok. Kula niki kados ngreweli ngoten ki dalang. Ngreweli Nggih. pun. Ngreweli pun niki kados mboten. Oh, mboten mungkin. Kula yakin jenengan niku hebat kok masa. Niki wau Bu Carik mirsani teng live streaming lho. Insyaallah ngoten. Nggih. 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 Jenengan sampun pamit kali Bu Carik. Mboten niki wau. Waduh. Lek niku nggih berarti nggih mboten urusan kula lek niku. Nggih lek ngoten kula tak mandhap malih nggih. Ampun, Oh, mboten. ampun. Nek hukum panggung niku pokoke nek mandhap malih jenengan mungkin ndek bayar melih karo Mbak Niken. Ngeten nggih. Jenengan lagune Kusuma Wijaya. Sampeyan kiturke kepada siapa Pak? Jenengan kirim kepada siapa lagu Kusuma Wijaya niku wau? Untuk ibu saya. Ibu jenengan. Nggih. Nggih, ibu siapa? Ibu Mary Wulandari. Oh, garwa napa ibu? Ibu. Oh, nggih. Ibu. Nggih, nggih, Nggih. nggih. Yuswane jenengan pinten to, Mas? 30. Tahun Nembe ini. 30? Nggih. Oh, nembe Nggih. 30 saya. Nggih, betul, Oh, makane 30. tasik 6. Tasih nom. Aduh. Nom ganteng janten. Aduh, cek ndang payu maneh. Oh, nggih mboten Oh, ngoten mboten. kok. Nggih, nggih, nggih. Ibu Nggih, ya pun ibu mboten sios, kemawon. nggih. Iya. Payu dagangane ngoten nggih. Nggih, betul. Lagune napa Mas? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Mau jenengan sebutne lho kok jenengan tanglet malih. Kok menawa nek beliaunya lali? Ya, ya, mangga. Ah, pripun enten apa? Sik, masik, sik, kok aja kesusu. Tenang sik. Ya, mangga. Oh, waduh, ya iki. Nggih, kali ibu kula. Oh, kali ibu jenengan. Nah, ibuke dereng rawuh mriki kok. Kersane ku to mboten dredeg niki kula niki. Kejawi mboten dredeg kersanipun wonten kenang-kenangan kalian Mbak Niken, kalian Pak Carik, kali ibuke Mbak Carik. Nah, Nggih, sugeng dalu Ibu. Oh, niki Bu Mary. nggih. Oh, nggih. Nah, luar biasa. Jenengan badhe nyanyi ugi, Bu. Mboten. Nami ngaten joget nggih. Oh, nggih. Oh, waduh. Wah, betul dompet napa mboten, Bu? Wah, mesti yo mesti yo tinggal nang kono kok ya ora mungkin kok. Malah justru niku Matur nuwun. Matur nuwun. Tanduk mboten Mas Carik. Sampun. Sampun. Sampun sabe. Sampun Nggih. sabek. Nggih. Matur nuwun. Bu. nggih. Nggih. Njaluk kethuke nggih, kethuk-kethuke gorene dilumahke, tek-tekan iki lho iki lho. Lah iya. Kersane istirahat rumiyin. Nggih. Kula Nggih no jenengan leren sik. Wah iya. Mongso langsung loro kuwi nek ora. Lah iya. Iki panyuwune Manika Marena. Saking Bapak Solikin anggota Linmas. Wedeh. Minta lagunipun Asmara. Wah, Asmara apa iki? Nah, Asmara niku kathah kok, Pak. Asmara Ndana wenten, Lintang Asmara wenten, Asmara Miruda wenten. Ha iya. Pun kathah sanget. Menika saking Mas Naryo Manyaran ingkang miji ingkang nanggap kula tanggal 17 September saking Manyaran Wonogiri. Pak Tantu kula nderek mungon pokoke jenengan pentas selalu kula pirsani sukses selalu amin. Minta lagu mipun Kelinci Ucul nggih Mas matur nuwun. Wah iya. Ya ngapa aku tak nyuwun karo penjenengane genduk alah diva diaturi jumeneng saka palungguhane. Ya sepoti Mas sepoti ya sepoti sik. Oke. Mangga sepoti. Sepoti mangga gamelane siap ke? Ayo. Nek. Ya.
Kemprang. Ini perang cakil wis sepot lho. Mudo rangsang. Lah iya, ora masalah. Genduk. Ya, sugeng dalu Nduk Sahayu. Sugeng dalu wajane beli, Mbok. Lah nggih, matur nuwun sangat. Kowe sida kuliah nang ndi apa leren? Leren sik ning taun ngarep kuliah ya, Nduk ya. Nggih, panjenenganipun. Kira-kira nek kurang ragat omong kowe nang Karangploso. Ning Karangploso ora masalah. Niku jenengan ragati? Ora, aku tak ning Klaten. Lah, Dadi ya pripun to? dewe-dewe pokoke. Lah iya. Nggih. Iki enten panyuwun saking Pak Litmas wong ngersake lagu Asmara. Asmara napa niku? Lah nggih niku enten Asmara Ndana, enten Asmara Miruda. Panjenengan Pak, jenengan badhe nembang? Oh nggih, Pak Solikin. Wah, monggo. Kin, anakmu kin. Lah ya iki piyayine. Ngedeh. Wah, ya. Nggih, waduh, Dan. Niku hatene niku dianuri mengke ndek jeglok mengke. Ah, nggih. Diparingi mic. Waduh. Nggih, Pak Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Asli saking Pandan Landung. Pandan Landung asli. Kelahiran Pandan Landung. Pandan Landung. Dados Litmas sampun pinten taun? Kinten-kinten Selangkung. dua lurah, Pak. Nun? Dua kelurahan masih. Dua Pak Lurah Pak gitu. Lurah gitu, Pak. Oh, berarti 18 Itu, tahun. Pak. Wah, pun dangu sangat nggih, Pak nggih. Dangu sangat, Pak. Nggih. Berjuang kagem masyarakat nggih, Pak nggih. Nggih, Pak. Wah, kula Pak Litmas tetep kula dhisik-isik sebab rekoso gaweane. Nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun. Jenengan niku mau badhe nembang lagu Asmara. Bubuk Asmara, Pak. Walah. Ah. Nyanyi ki ambek, Pak. Nyanyi piyambak? Nggih. Kowe ora kanggo mudhun. Ya, nggih. Mudhun mriku to, Pak? Mudhun mriku. Ya, aja. mboten. Ning ngeten, Pak, saene. Nggih. Mungkin ndek sinden kula do nganggur kabeh. Nggih, ditunggal mawon, Pak. Lah, nggih, siji ra gitu. Damel syarat. Kok penak menar mudhun iki. Nggih. Kok damel syarat to, Pak? Nggih, damel syarat ngrenjang nggih, ngeten lho, Pak. Dalemipun RT pundi, Pak? RT 2 RW 1, Pak. Oh. Nggih. Pak RT ini namine sinten? Pak Nur Salim. Pak RW ini naminipun? Pak Yohanes. Oh, Ah, gitu, Pak. Garwanipun naminipun sinten? Sinten, Pak? Garwa panjenengan, bojo jenengan. Sriwati. Bu Sriwati. Mesti galak mesti. Boten, Pak. Oh, boten. Sabar, Pak. Oh, nggih. Nggih. Ya mangka dipun aturaken lagunipun nggih menika Gubuk Asmara. Seragenan Lur. Saya gamelan mawon, Pak, nggih. Nggih. Gamelan. Gamelan. Nggih. Nggih, monggo dados ya. Ayo masyarakat Pandalandung. Ini hari yaitu Pesta Rakyat tuh Desa Pandalandung. Yang liwat aku kelingan bubuk gawe biyen tak golere nek gak tebak tulisan warna abang tandha isi pawon Mara biyen gawe aku andung tresno tanpa bantal
tepat tulisan warna abang kondo iki prawan jenenge buku kakoro biyen gawe tanpa bantal tanpa kosong kota putih dan taman asmara kubu gawe investasi nganti besok ora bakalan kubu gawe depan desa waya wedi nganti gagamino catatan sakrone ati dapat lutut kaya aku kowe dadi karo berkoleran ning gubuk asmara matur nuwun Pak Dalang Matur nuwun Pak Solikin. nggih Sampeyan nyanyi dhewe nadyan dikancani ning iki bocah niki kan mentok blas ora Nggih. nyoro. Kula namung iya yo. Lha mboten napa-napa. niki wonten salam saking teman-teman Pak Dalang Nggih. nggih salam untuk anggota Limnas semuanya tidak ada lelah mulai siang sampai malam aman terkendali jaga semua gitu Nggih, amin. Pak Dalang Matur nuwun nggih Pak. ya Nggih. matur nuwun Nggih, waduh dedah. Ken, anakmu golek iki. Ya, Pak Solikin. Weh, matur nuwun. Ya luar biasa. Nggih, sampun, Pak. Wis niki wis Nggih. ora kanggo kowe jane. Ora kacek Tenan to? wis. Tenan ora diayahi dhewe kok masamu. Oh ya, mangga Mbak Niken, Mbak. Mangga ya sepati salah? Ya mangga. Mangga sepati sing apik. Luar biasa. Mbak, Nggih. pokoknya jatahe sampeyan niki wonten panyuwun melih. Napa? Enten sing ngersake lagune ngene iku Podang Kuning. Nggih. Enten sing ngersake lagune Ayang-ayang. Nggih. Enten sing ngersake lagune Lestari. Ya. Enten sing lakoke ngaturke nyuwun lagune Lintang Asmara. Nggih. Nyuwun lagune, udah lah akeh banget iki pokoke, wis pokoke. Terserah sampean sing ajeng nembang sing ndi. Napa nggih? Ayang-ayang. Manut jenengan mawon. Lah ibu-ibu kan lho, wah ibu-ibu. Ayang-ayang. Oh. Iya. Nggih, ayang-ayang. Nggih, Monggo. Bu. Iya. Diaturke lagune Ayang-ayang. Iya. Ya, iki panyuwun iki menika wonten panyuwun melih. Pada Pak Dalang wayang kulit ringgit promo semalam suntuk. Waduh, suntuk. Dari grup Pandan Landung minta lagunipun sambel kemangi. Nggih, nggih matur nuwun. Ya. Ayang-ayang nggih, Pak nggih. Nggih. Ya mangga diaturke. Mangga dados. Ya mangga. Ayang-ayang. Oke. Sopo ta? Hendak melihat hilal keramaian yang ada, saya panggilkan beca dari kata berdua. Beca, beca, tolong bawa saya duduk berdiri sambil menangkap kaki, melihat dengan hati bersama saya.
kelawan panjenengane Pak Sekda ingkang separang rawuh lan wis maringi bantuan. Tujune aku kok diilingke karo Mbak Niken. Pak Sekda jalan sebut. Oh nggih, aku ya ngono. Wah iya. Oh, lah, pinggir dhewe rung tak sebutke. Kae sing jenenge Nyai Gondowati iki ya kuwi. Oh ngono. Iki anu sapa kuwi presindene saka Aromanis Jaya. Endi Aromanis Jaya? Nggone Dian iki apa? Hah? Manis Renggo kok Aromanis kok. Ya ora tau ngejak kok mergane kok. Ya nun sewu lho. Sorry lho, Mbak, sorry. Wah. Ora tau ngejak kok Aromanis Jaya iki kita. Iki wong eneng rai. Eneng. Komplit kok adik-adik di samit barang ya eneng. Samit gondo Legia ya barang ya eneng. Oh ngono, panjenengane wis pokoke komplit iki bengi iki. Oh iya. Mas Atar barang ya eneng. Mas Dian barang wis kundur ya emang. Lah iya, monggo. Sampeyan jeneng Bang napa, Nak? Memani Pak Dalang. Memane. Nggih. Karangane sinten? Boten ngertos. Wah. Tak kandhani. Nggih napa Pak Dalang. Memanik niku mau karyanipun Ki Sun Gondrong. Isu gondrong. Sun Gondrong. Sundon. Sun Gondrong, ora Sun Gokong, kuwi Sun Gondrong. Sun Gondrong niku dalang saking Tulungagung niku pernahipun di sederek kula tesian. Nggih. Ha iya. Memanik, monggo. Campur gamelan napa namung anu tok napa niku? Gamelan kalau musik tok. Kula manut mawon Pak Dalang. Oh, manut. Apa kempul tok? Lah iya. Iki ya diberkahi karo buke, Mbah Bu, terus Ibu Dinok barang iki ya berkahi. Ibu Dinok ki anakku dadi ya bojoku ngono lho. Titian Ningsun. Ayo. Oh ngono. Maksud tak tinggal muring-muring, Nduk. Wah, mesti seneng karo Eni, mesti seneng karo Eni. Senengi kapan? Ya. Diaturke memanik, dibawani mboten? Boten langsung. Oh, mboten langsung mawon nggih. Putrane Pak Prayit mesti suarane apik mergo Mbah Nin dhisik penggender kok. Layang. Nggih, lha. Mbah sinten asmane? Bapak Mujiaman. Nggih, Bapak Mujiaman dhisik pun nate ngendeli kula teng Malang. Nggih. Nggih, teng Splendid rumiyin. Wayangan gurine dodol doro bebek minti. Layang. Ngono iya. Maka dipunaturaken memanik saking Orjen rumiyin nggih. Nggih, monggo.
Terima kasih, matur nuwun, Nduk Vivi. Oh iya. Jantenan saking ngokahe nganti pertengahan le nyanyi Mbak Vivi mengene wong jerit. Ai, ngono. Iki mau apa nek? Tak kira nek Hanif. Ai. Lah iya. Matur nuwun. Wis diaturke, iki panyuwun saka para kadang-kadang ning sing ngersake maneka warna. Oh iya. Antara lain permohonan dari Bapak Bagus Sadiwa utawi Mas Carik Pandan Landung. Wah, iki dulurku lanang iki. Minta gendingipun Kusuma Wijaya duet bersama Mbak Niken Salindri. Oh iya. Oke, Mas Sadiwa sabar lumiyin. Niki malah wonten lagu sing harus didahulukan langkung rumiyin. Request lagu mergo panyuwunan saka Linmas Pandan Landung. Pak Carik karo Pak Linmas ki mau pangkate dhuwur Carik. Mula Pak Carik kudu ngalah. Request lagunipun Kangen Bojo kalih tembang kangen dari Bapak Rostam nek ora kleru mohon dilayani Linmas Pandan Landung 100.000. Alhamdulillah. Duh. Kedodok aku nduk tenan ora perkara piye-piye Pak Linmas kok peduliane karo dalang kaya ngono ora. Maringi 100.000. Sing Pak Carik Mas Bagus Sadiwa ya padha karo Pak Linmas. Kaya nek ora iso ngungkuli kebangetan iki. Lah iya. Monggo Mbak Niken parang jumeneng saking palengganipun. Manora mangkoso ngambar kangen karo naning kasode. Sita munggul paten nono temunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja ndak kewalat lahi ya bener kandamu lahi sumber ketiwasan duh Kanjeng Ibu Batari ngantos cemengklung nanggen kula menika ngantos kundur paduka saking Suralaya. Ibu, kados pundi menggah panyuwun kula Kanjeng Rama Kulun Bathara Guru minangkani menapa mboten Kanjeng Ibu? Kula panaku nggih Dewa Srani. Isi agung katresnanipun Ibu marang
jeneng sira luwih-luwih ramamu pukulun Bathara Guru ya nggih. Ketitik ramamu pukulun Bathara Guru maringake wujuding Mahyu Praba Kayun. Mong wae wanti-wanti mamantu-mantu wenteng satemah wenteh. Kang dadi pepajuwil ramamu sawise sira mengko nampa Mahyu Praba Kayun den waspada marang sirikane wong kang lagi nampa wahyu. Ya kuwi yen ta durung 40 dina aja kongsi tilik bayi lair. Ana jengampi gepok singga cara Masmara kelawan manudya ya nggih. Oh inggih Kanjeng Ibu. Samangke kados pundi wujudipun Mahyu Praba Kayun? Puning wajib pamungkir kaki Dewa Serani. Mengakno rasamu kula pun ibu ingkang bakal paring wujuding Mahyu Praba Kayun ya nggih kaki Dewa Serani. Ana tulis Hyang Widiyen wong sabar lan narima kinancara dawa umuri. Sugih kadang pawong mitra kinajak ing sasama. Kanjeng Ibu sanget agenging penuwun ingkang tanpa pamit dening kula sampun dipun pinangkani menapa ingkang dados panyuwun kula Kanjeng Ibu nggih kaki Dewa Serani iya wis dadi jamak lumrayen ta bungaing anak ki muga dadi bungaing wong tuwa. Waduh Ibu samangke tasih wonten setunggal malih ingkang dados gegayuhan kula menika Ibu. Apa nggih Dewa Serani matur ya nggih. Kula kepengin bedah negari Ngamarta Kanjeng Ibu. Kosek kena ngapa kudu praja Ngamarta sing bakat bedah kulub. Dasar kula Kanjeng Ibu ingkang kapisan kepengin nglar jajan kaping kalipun merjaya satriya ingkang kaloka dados lananging jagat jagoning dewi nggih menika Kakang Janaka. Satemah kang putra pun Dewa Serani ingkang tembinipun menang sebat lananging jagat jagoning dewa Kanjeng Ibu. Tobat ya ampun ya ampun. Kula Dewa Serani Pandhawa kita dudu titah lumrah Jamawa Alaka ya ngrengake. Pandhawa kuwi mau satria ingkang minangwong dening dewane. Pangiraku ora gampang nggonmu bakal ngasorake para Pandhawa ngrengake Dewa Serani. Nadyan mekatena. Rening samangke kula sampun saged nggaduh Mahyu Praba Kayun. Kinten kula para Pandhawa mboten badhe saged ngembali kridhanipun Prabu Dewa Serani. Sarata malih Kanjeng Ibu. Kula pitados bilih paduka Kanjeng Ibu menika ugi mboten badhe negakaken dhateng putra. Kula pun Dewa Serani Kanjeng Ibu. Palunggon-langgon ing lekas luki tolinuping tunggat-tunggat dereng hamomong. Pemangun manah rahayu haywana panagolong gumolong manadukara. Tobat. Alakku nggih Dewa Serani. Yen mangkono pun ibu ingkang bakal ngayomi marang jeneng sira lan lakumu ya nggih inggih. Matur sembah nuwun Kanjeng Ibu. Mengko patih Srengga Yaksa wonten pundi kowe ngadhawuh. Kanjeng Ibu Bathari. Kirapna wadya bala tunggul malaya